sutresno sowan pun pambagyo jadilan kreasi kuda pranesa kaping tengah kuda pranesa seni budaya asli kaping tengah kuda pranesa maju atur para sutresno sowan pun pambagyo jadilan kreasi kuda pranesa kaping tengah kuda pranesa seni budaya asli kaping tengah kuda pranesa maju apa sawekta ing prajurit kang nitih kuda kadya kegaman inggih punika Kyai Cemeti Jalarasa awiwiti pambukan bapak ingkang kaping kalih busananira gebyar kadya lintang panjerena raja prajurit sampun samekta ing gati ayo saha budal yo oi haya yo bebarengan padha nandur pari
kudu senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari temenono kon mulih ngaji mumpung durung ketekanan malaikat dijuru pati Gatot Kaca asli loh. Kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulistya wicaksana lan lega ing karya kepranan sulah babane nyoto latim wasising wicara wiraga sarta wirama nyata dikaganyaka sulistya jroning batin nuwara satresna kang saya rembaka rina kelawan bengi sliramu tak ati-ati wong bagus tak impi-impi seka sorode netramu yen raselat sajroning batinku raluput panggrahitaku ana tresna sajroning batinku tos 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 tos
Jos, jos. Oh iya. Candelan putra praneso, Micil saking gamping tengah. cadelan putra praneso. Micil saking gamping tengah. Pak Setyo milang miling, Ling, milang miling, goleki sing sekong kamping. Dek Abid ling, milang miling, ling, milang miling, goleki sing sekong kamping. Pak Setyo Ling, milang miling, ling, milang miling, goleki sing sekong kamping. Pak Setyo Ling, milang miling, ling, milang miling, goleki sing sekong kamping. La oh iya. Ya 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 Senadyan aku bocah gunung, dah banget gunungku. Ora susah ganti nganggo bingung, yen to pancen tresno aku. pancen isih dadi lakon ninggalake sliramu Tuhan kegocekan karo aku. moga ora nganti gawe-gawe gelo ngoti nongo tinepehno mring rumbeto alayo mas yo mas yo mas Apa kowe ra kelingan dolane
Ayo. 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 Oh. Budhaling sang prajurit yani tekudha rata-rata baca baris lampaira Kiai Jamati Jalarasa Bende beri tambur kang usya mangungkung Pratandha perang prajurit maju maju bebela nusa lan bangsa Kiai Jamati Jalarasa. Oh ya. Oh ya. Gelar tata siyaga prajurit kuda Kita dapat Senopati lan Nayaka Tarmaning karmaning sang satriya prajurit siyaga ngayahi karya Amrasta angkara murka ayu rahayu Kiai Jalarasa Oh ya. Ya. Oh ya. Budhaling sang prajurit yani tekudha rata-rata baca baris lampaira Kiai Jamati Jalarasa Bende beri tambur kampusnya mangungkung Pratandha perang prajurit maju maju membela nusa lan bangsa Boys. Gelar tata siyaga prajurit kuda Kita dapat Senopati lan Nayaka Tetapi karmaning sang satriya prajurit siyaga ngayahi karya Amrasta angkara murka ayu rahayu Kiai Jalarasa Lolo hae lolo lolo ya buka siti buka siti lolo lolo hae lolo lolo ya buka siti buka siti lolo lolo hae